Jemaah sholat maghrib dengan kemuliaan kami memiliki siap dengan kami kita monggo kita sami kami biasa bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kita kenikmatan akal syukur nikmat sehat sempat iman nikmat Islam lan nikmat ibadah kan nikmat kolwal kita sonten menika syukur kebarengaken makam para wonten musola istiqomah menika kang belum hingga sholat maghrib secara berjamaah sampun kalampan dan awit sing pitulungan rahmat sedekah saking Allah Subhanahu wa taala. Salawat salam monggo sami kita berada untuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng segenap keluarga para sahabat-sahabatipun para tabi'in dalah dumateng sedaya umatipun lan para jamaah sholat maghrib ingkang dipunmulyakaken dening Allah dinampa dimakna Allah matur ngaturaken berkumpulan wonten tiyang ingkang pitaken kaliyan kula ingin menapa panjenengan Mbah Heru kok ingkang dipun remeni menawi maos utawi imami maos surah Al-Asr kaliyan surah Al-Ikhlas. Kula jelas mawon sebab surah Al-Asr menika mengandung makna ingkang luar biasa. Allah sampun bersumpah demi waktu nek tok manungsa kuwi bakal merugi kejaba wong sing iman lan sing takwa lan tansah saling menasihati ing masalah kebenaran ya kuwi saling nyelingati marang keimanan lan ketakwaan supaya tujuh lan saling ngiling ngati ing babagan kesadaran lan kebenaran sadar kanggo mau dalan sing bener lan kebenaran supaya kita sedaya tansah lumampak wonten merginipun agami Islam utamanipun wonten dalan ingkang jejeg siratal mustaqim. Salajengipun waosan surah Al-Ikhlas wonten sahabat ingkang tansah ngremeni surah Al-Ikhlas nalika ngimami waosanipun niku nalika salat piyambakan waosanipun niku lajeng perkawis menika dipun aturaken dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Rasulullah, si fulan nyenengi surah Al-Asr surah Al-Ikhlas lan menika kados Rasulullah jawab kanthi ngendika nek surah Al-Ikhlas surah Al-Asr saumpama ora diturunan saumpama Al-Qur'an kuwi mung surat Al-Asr sing diturunke ora surah liyane wis nyukupi maknane kanggo kehidupan para hamba-hamba Allah. Lan surah Al-Ikhlas kuwi tandha nyenengi sifat-sifat Allah lan kuwi wong kuwi bakal
sok manggon cedhak karo pihak sing tresnani ya kuwi bakal manggon ana swarga sing cedhak marang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sholat maghrib ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Menika kula tambahi wonten satunggal hadis Rasulullah nate ngendika saking Ibn Abbas radhiyallahu anhu yang mbakipun cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate bersabda Inna ladzi laisa fi jawfihi syai'un minal Qur'ani ka'a baitil kharib. Riwayat hadis riwayat At-Tirmidzi nomor 2913 yang mbakipun berkomentar hadis hasan sahih. Pelajaran ingkang saged kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Ibn Abbas radhiyallahu anhu yang baikpun cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika sak temene wong sing ora duweni saipit-ipita saka ayat Al-Qur'an jroning atine kaya dene omah sing digrah. Hadis riwayat At-Tirmidzi nomor 2913 yang baikpun berkomentar hadis menika hadis hasan sahih.